iki nampa tinimbalan krasa dalem Maha Prabu Brawijaya ingkang ujul saking Praja Majapahit sregep amur mengkati kawastara wonten ing Praja Dewa Windu dananipun sagunging para prajurit Sang Maha Prabu Bale Raja ingkang ngarsa ngempalaken sagunging para hiyu para raksasa ingkang minggah wonten ing Pendhapi Agung Hidra Kadya Bapang Pangaripo prajurit ayo sagunging para prajurit para layakaning Praja Ayodya ditata parisati sabda ikati sawet kowe
dari petugas parkir, yang mana petugas parkir ingin melihat Janger. Karena itu untuk penonton ataupun tamu undangan yang menaruh sepeda ke tempat parkir harap diambil. Sekian, terima kasih. Pepander sagunging para prajurit, para nayakaning praja ingkang nenggara buming Sang Maharabu Baliraja ingkang ngarsa sagunging para putri-putri derek nangkil wonten ing pawiyatan agung kadya Puspanjali Panganibawa. Angin bumi gandes pesona pawane lamun poti nembro ical simpating calko saranta panjaya betari suwargo roko ingkang temurun sagunging para putri-putri wonten ing guwa windu kanthi abang kanthi putih kanthi kantil kuning walaupun tanganting tinggi narasa dari putri kadyaning sasana alising nanggal sepisan bagaianing nawon pemrit lan kayodha pangudhas paraning driya ingkang dereng kawijil ing lisan sagunging para putri-putri nenggarawuhing Sang Maharabu Baliraja pinggah wonten ing pendhapi agung Gedra-gedra kadya mulatinta ana kandela pangandel putih anak-anak kundo
Kelingan kini masuk iyo itu Kelingan sapa? ini pun masuk iyo. Terus Angge kelingan nopo sing sakmen Jabang bayi. Aku kok padak ning swargine kae. persis. Halo. Kaya gurune ya lho. Nek kaya bapake didongakne ae. Muga-muga jembaro kubure padang dalane. Pepunden sing mapan. Kang mapan ana ing polean kae. Muga-muga dina iki ya ndelok ning streaming.
layar. Yo. Anakku wong ayu kandel abang kandel putih. Kandel abang kandel putih. Dian dewate. Tahu anak kok ayu ki anake sapa ki? Anake sapa ki? Putrane sapa ki? Gendruwo Bariraja. Anak wong ayu kandel abang. Suarane bening kaya audio sound system ya deh. Kandel abang. Anakku bocah denok bocah deblek. Ayune piye dong ayune nduk? Ayune ki yo ngene apa piye? Nggih. Kula eling. Persis kaya arep balokan iki. Apa? Kandel abang iki. Balokan iki piye aku ora ngerti. Aku kene apa lho? Oh. Iki kan Ayune piye nak? Ayune piye nak? Ayune piye nak? Ayune piye? Pokoke aku rada mangkel rada ditimbali tok. Kaya Mbak Endang ya mirsani rada mamel bojone pirang sore diketaki ae. Gara-garane wedhus. Nduk, kandel abang, kandel putih, kandel ireng lan kabeh para kandel wonten. Mboten diparingi kandul. Lah aku mau piye? Namung kontrak tok. Krungumu piye? Nggih kontrak ngoten. Kandel. Krungumu piye? Namung kontrak ngoten. Luput. Kandel. Krungumu piye? Kontrak. Wis sing luput. Ndi? Kontal kandel kabeh. Para putri-putri lan kabeh para prajurit. Kono-kono aturi padha lungguh sing katata. Ning akeh kumpuling para tanggane ning praja. Rono ngaturake sultan bagya kono-kono ingkang diwiwiti ya to.
Namung ngaten-ngaten, anggenipun putra sukepara bekti kanthi banget Rama. Jagat Dewa Bathara yang jagat estu maraja manuk Dhyaningsun. Yo kandel abang kandel putih. Ruginan was asupan bagyo marang putrama kanthi Rama. Ora liwat pujo pangestune Rama gage ditamani yana. Sanget-sanget anggen kula nampi Rama. Saya sing anggo ngaturake sumpah bagyo marang pun Rama. Pilih kumpuling kabeh para putri-putri ana ing pawiyanan agung Dwawinduna. Panjenenganipun kuwatos Rama. Yen to panjenengan kepengin mangertosi kaprigelanipun sedaya para putri. Nyatanipun sedaya boten nguciwakake panjenengan Rama. Sedaya sampun wasis ugi sampun prigel Rama. Dasar bocah iki ayu. Melok-melok kaya dene lintang Tanjrina. Ya kene anggone dadi pakaryamu ora ana kang pelesake dening wong tuane. Ya Napa Rama? mung paweling Rama ya kok. Aja ale-ale anggonmu paring piulang diurut dening kabeh para kadang-kadangmu. Supaya ning kabeh para putri-putri kang mapan ning Dwawindu dadi tepo tuladaning kabeh para putri saka mancanegara ya wong ayu. Panjenenganipun kuwatos Rama. Anggen kula mriko paring piwulang dhateng sedaya para kadang boten badhe beda-bedakake Rama. Sedaten padha. Bagus. Saundara lenaturi lungguh sing renak. Ngestokaken dawuh. Rodene anakku wong ayu kandel putih. Katindalan dawuh kula Rama. Apa bener sing diaturke kang mbokmu yen kabeh para putri kang mapan ning Gowindus padha trenggitas lan trampil marang pakaryane dhewe-dhewe to. Samenika sedaya piyantur kang leres kok Rama. Kula ingkang nyekseni sedaya punika yen panjenengan boten percados panjenengan pembawa piyambak-piyambak. Kuwi tenang. Iki Rama. Yen ngono ulung sing kepenak. Mangke saken dawuh. Anakku wong ayu Iki kula dawuh katindalan Rama. Ki Rama. kandel sapa? Wih. Kandel sapa? Wih. Napa Rama? Lah niki yang semaringi asma dhewe napa Rama? Kaya Power Rangers. Dah nyoba indang nek iki kene busana pink kaya ngene. Yo, Kula Rama. apa bener sing diaturke dening kadang-kadangmu sepuh? Kandel putih, kandel abang yang kabeh para putih padha asih sanggone nindakake pakaryane dhewe-dhewe. Rama, kula kinten aturipun sedaya kanggo kula kandel abang ugi kandel putih boten wonten ingkang luput Rama. Banjur kowe wis iso apa? Yen to kula sampun prigel, ing lengan dibusana ugi nganti sarira Rama. Lah
Ya, nidang tuh, batin. Enek sing abang, enek sing putih, enek sing kuning. Nah, niki ngoten Rama. Niki ngoten lah niki ungu, niki ijo, niki biru Rama. Ah, kayak kaya terong. Terongnya pun sepuh niki Rama. Tapi tiake bakal. Baik. Dok, Kula Rama. marem rasane jroning batining Rama. Kaya kagodhok. Pindha kesiran tirta ayu kang suning-suindo. Katinte aturing pelaporanmu ya dene kabeh para putri-putri padha asis. Kula sawetara lungguh sing kepenak ya nok. Ngisune dawuh Rama. Ya dene kowe kuning. Dawuh kula Rama. Kowe wis sapa nok? Kula sing kaya nginamon asis lho Rama. Ayune piye, Nduk? Oh, tak kuwatem cepuk kowe kemana. Oh, oh. Lah, dalah. Ayune piye, Nok? Ayo balen nang tak kuwatem cepuk. Oh, bocah iki sajane seneng berantem cepuk. Cepuk. Kowe wis sapa, Nok? Kowe masak ya iso. Wingi sing masak jangan bening kunci sapa? Dalah. Wah, aku ki kucing dia barang tikus. Lah kok iso ora gaul iki lho. Enek tegese no tikus. Tikus ku tegese apa, Nduk? Tikus kuwi ati. Maksudku nek tikus sing playon. Oh. Matur ki ya matur nganti kecel kabeh kuwi lho. Kula niku mboten kepengin dadi kecel. Jabang bayi. Dok, kula wis iso bodhok tikus. Banjur adimu kuwi. Jangan bening kunci sing masak iki kowe. Engkol. Terus Baut. Paku. gemaku delmu. Heh, mosok to teh. Jenenge jejaring dadi wong tuwa dadi bapak. Dasar aku ki nalendra. Kepengin dimasakne jangan bening kuci lah kok isine jroning malah tamobek. Berarti jenengan kados sepeda rusak. Age ngobek irungmu. Wis seneng diobek. Seneng to, Mas. Lo. Rama. Jopringis sewodok pring. Apa meneh diobek? Hei! Diobek iki kaya numpak perahu. Ini goro-goro kanthi labang. Aja bilang kaya ngono kuwi kamu minggu alat. Dia mana ngomong? Ora isik dulu dereng kabeh para kawula. Senengane kowe diobek. Dia seneng ta?
Diopeng Maman Bli. Yo di, sing gampang obeng. Sapa? Bagus kelakuanmu kaya ngono. Sesuk iya nak, nek jangan gendeng kunci iki diwehi janteng sing nom bayam pokoke bangsane ijo-ijoan. Oh, ula kodok ijo, laler ijo. Oh, sada pringklat. Losar kowe. Ijo-ijo. Tegese iki golane bayam, kacang. Niku sayur-sayuran. Nek kurang jaluk ning petani pusat kono. Ada di Malang Raya. Ora di online. Online. Dah. Hei, Mas Wateta, petani pusat. Jos. Oh iya mau kalah. Prajurit, petani pusat. Jos. Petani pusat. Jos. Saya. Biasa. Sampai kenal jenenge Mbak Dora. Sopo kuwi kan? Golek kenal ngono ya. Mas Mimpin aku ora ditabuhi. Engko teko bukti tenono. Apa iki apa? Apa-apane pokoke. Nek. Wes. Duk. Pusat ki senengane brimo karo putih. Duk. Inggih kula nama. Kabeh kandel ungu, kandel biru, kandel ijo. Aja dadi runting batinmu yen to kabeh. Wis padha matur marang Pun Rama. Aku yakin kowe lan wis kabeh padha asis tindane pakaryaning dhewe. Ora menake kumpuling para prajurit kabeh matur lungguh sing kepenak. Dene marang jeneng sira Gerdawati. Sae sing anggon lungguh pandi sakotok. Bisa bakal sumawarta marang jeneng sira maju lan mundur ana ing kuwasin. Ana ing Gowindo. Panjenengan badhe petaken prajurit kang dengkung lan kakak berkuso ampun tumepak Mulatur musa titik gawe rasane bombone jare kate mati. Kula sing kajaluk Gerdawati aja ale-ale anggonmu ngramlani marang jeneng ingsun. Ngomongin terus pemerintahan orang Gowindo. Sampun sing kepenak. Dene kowe kerja Kudu pati bulan Kang Mas Prabu. Banjur kelajengane piye? Aku Gowindo sadurunge para prajurit ingkang wonten ing Gowindo. Sedaya betul wonten ingkang manjing panjenengan Kang Mas Prabu. Bagus. Banjur kumpuling bocah nom-noman ana ing Gondoli. Kang Mas Prabu. Sadurunge para nem-neman ingkang wonten ing Gowindo. Sapunika boten wonten ingkang manjing dawuh. Sedaya nggih tumut sowan Kang Mas Prabu.
Kula sing tak jaluk kerja udo. Kula dawuh katindolan aja lali anggonmu paring pulang derek bocah nonoman peperan gratis supaya ning besok dadi daya katon ning goiku. Kang Mas Prabu anggen kula tepet panjenengan ingkang wonten ing Gua Windu sapunika sampun terima diwarsa sing tegese ingkang tumegesipun triti diwarsa tengah pasaripun taun dadi tegese wis 3 tahun setengah Kang Mas Prabu. Maturake goreng panggone kang tanpa pindhan. Ya genyang nggonmu. Milu cawe-cawe ana Gowidu. Wis 3 tahun setengah banjur kasihan. Ganjaran apa sing bakal kok jaluk Kang Mas Prabu? Kados kula piyambak boten nedhi ganjaran. Sakedhening tro sak umresing batin kula. Boten ngarep ganjaranipun. Tenan sapa sing marai? Yang sebelum Salur lungguh sing penak mawis pareng dawuh kabeh para prajurit matur dede bapak karyan. semanten ugi kula Mas. Anggen kula nindakake bab sesambungan tumuju wonten ing perdusunan bumi Gowidu. Anggen kula tilik sandi sapunika sedaya sanya hayam tentrem gemah ripah wajinawi. Bagus. Sempurna nggonmu cawe-cawe. Gawe hayam-hayam ning kabeh para kawula cilik kang mapan ning Gowidu. Salur lungguh sing penak Esok jauh. Yen kula nindakaken bab wajib Kang Mas mimpin sedaya para prajurit olah krijaning peperangan wonten ing alun-alun sakmenika sampun siap satoko. bagus lungguh sing penak. Wis pating dawuh. Anggen kula jadi paregon wonten ing Gowidu. Sakmenika boten enten ingkang manjing dawuh panjenengan dalem. Bagus. Dene peramping anggen kula jadi kapal lampus Gowidu. Sedaya boten wonten ingkang ugi panjenengan dalem. Mula sing tak jaluk kaya ngono kuwi. Mapan ana ing kapal wates uga paregolan. Aja nganti ana pawongan sing wangi lumebu yen ora ana tapastaku. Padahal pun watos kok beli sawanti-wanti wonten pawongan bumi dan itu ingkang badhe mlebet wonten kapal watos Gowidu. Yen to boten wonten tapek angkos saking panjenengan boten kula betakon. Aku percaya marang adurmu kabeh. Kula purba sesa kahanan. Hayam-hayam ing Gowidu tak bodhake marang jeneng sira. Salur lungguh sing penak. Dene jeneng sira anak wong ayu kandel abang kandel putih. Gawe kagete batin pun Rama ya ana. Ana ing pawiyatan agung tak dulu pasuryamu kok ketok jabrut beda marang kahanan kang mapan ora pawiyatan liya-liya. Duk pandelabang kandel putih jajan iki enek apa to Nok? Janipun kula menika badhe ngendikan dumateng panjenengan Gage matur wong ayu. Kowe arep jaluk ganti busana sing anyar. Boten.
kowe arep njaluk gelang Boten. jaluk kalung Boten Rama. Boten babakan menika. arep matur apa to Janipun kula mendhalekake babakan pasukenan kula. kowe iki pino Ibumu kuwi piye matur gage marang Mun Rama Wonten sajroning kipeng kula menika kula dicokot kula Rama. wis sing dicokot apane no ada Bu. Iki kula dicokot. kowe dicokot batukmu kebanjur kowe piye Kula mampir. jabang bayi kowe nek mapan kowe mari ditutul batukmu kowe nek mapan suwi-suwi ditutul irungmu oh kowe dicokot apane oh yo wong kuwi berbisa gak bahaya ta kandel abang kandel putih ujaring para guru para pinter bab ngimpi kuwi ana telu cacahe titioni gondayani puspa tajem titioni kuwi ngimpine wong sore wong kekeselen angka loro gondayani kuwi wong lam-lamen sing nomor 3 induk kuwi ya apa nek kecokot Kula menika tabuh kaping kalih Rama. lah iki kuwi kena diarani puspa tajem Tegese napa Rama? kuwi bahaya Bahayane napa? kuwi bakal di Lah kuwi apa ngono kuwi tegese apa mo? Sing Rama. Aku kok sisi sujana panjenengan iki nek ngendikan perkanu kathah bangsa isyarat kula boten ngertos. tegese gendho kuwi bisa kasunyatan kuwi bakal di Aku milu Kang Mbok. Aku arep milu ning ndi? Hah? Milu. Kene kok tangan kene mau lho. Rama. Lah kok ulah menika lah kok mijilipun pawongan sing bagus sangat Rama. mijile bagus Rama. karo aku bagus ndi yo Ya bagus kono Rama. kuwi piye kok kandel putih aja kurugak Boten anu tulung kula Rama. Lah wong kabeh penting kok penting. saben-saben kowe tak dulu pasuryanmu mengko ora rasa-rasa nyenang ngene kaya wong randedaya kaya wong kentekan cair Oh, dhek kebanten. Kebanten Rama. sesuk sampe takno banyu degan Aku kebanteran Rama. Kebanteran. Kebanteran nek pikir. banjur kowe piye kok kandel putih Boten kan bokan abang mawon ing penggalih. Babakan pasupenan menika Rama. Apa? Aku woong. Rama, aku yo. piye no Aku kawekno karo Kang Mas Udati langsung. Kepingin aku yo pengen. Aku yo pengen, Kang. Aku yo kawin. Aku yo ngomong. Bang bayi. Kabeh karo Kang Mas Udati langsung. Aku karo Kang Mas Udati langsung. rumah ngono Udati langsung Udati langin kuwi mapan ana ing endi Papanipun wonten ing Mojopahit. ning ndi Langsung sampeyan
langsung loro ayo tenang saja. Tamu kita nduk. Kowe iki wong wedok iki boyo didol larang. Apa ora tegese ngenteni tetes sing bon? Saiki bone tak rendok. Nek ora tetes piye ayo? Ngene lho. Maksudku kowe iki ngajenono dadi wong wedok aja nyoh. Bismillahirrahmanirrahim. Tegese nyerang ngajeni ngono blok-blok. Aku ki jejere wong tuwa iki hormatono. Tak sowoten primat. Aku ki bapakmu, aku ki ramamu, tegese ra hormat. Aku ki denono blok. Iki kok bukti aku kabeh-kabeh ora bener. Tegese ra didene ngono, Nduk. Kowe iki wedi karo aku. Bo. Gini. Kowe ngerti? Iya kawin ki ya kawin. Kowe ngerti iku dadi larsa dadi rangin. Kowe bocah satembaran saka Mojopahit. Kowe jalma menungsa kowe ngerteno Nduk. Jan, nek jalma manusa kuwi ora oleh gandeng karo jalmane jin, ngono kuwi Rama. Ya nek kowe iki jin iku ya oleh ya jun. Alah, ya ora dadi kaya apa to, Mas. Ora dadi arangan ya, Kang. Kowe gak Kuwi ora mawes di jin, di manungsa, di sugih, di melarat. kowe gak wedi kena sikuning Jawata. Oh, kuwi dipikir keri, Rama. Lho, bocah saiki nek kaya ngene iki. Rama. Kae lho Kang Mas kudu dilarsa. Sing iki to, Nok. Sing kae kan.
ngoten to, Kang Mbok. Sing ngendi yo bangane? Piye Kang Mbok amble sampean emo? Hah? Kok panggakan sing to aku kok sing kapan karo Kang Mas kuwi ulangane ngomong. Sampeyan iki dhewe lek tambane tambah saya blodrong kok. Piye Kang Mbok? Makan yang to. Jaluk iki bane sing wujute apa? Aku melu pakimun ben kejar pengen. Yalah. Mas Eko, sudah bisa? Ya kalau tidak bisa pulang aja Mas. Bisa ya? Oh ya, tidak jadi pulang. Tahu jadi toh. Spesial nggo Mas Rafi nggih. Sehat ya Mas Rafi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Nah, sepi rada ngeri biasa. Ya ampun. Lah nyapa aja jan. Mari bisa enak. Ije eko. Lho iki. Ya
Kowe seling. Napa Rama? Kowe gandrung-gandrung rapirangen marang Sinatyosa kembaran saka Majapahit. Kuda tilarsa, kuda tirangin kuwi mau iki ora krasa. Nggih, menika saking ageng tresna kula kaliyan Kang Mas Kuda Tirarsa ugi. Duh, kandel bangandel putih. Dawa Rama. Rama pun wis dodol. Lagene anak kandel bangandel putih wis sakiling dewasa. Wis pantes wirku dening Sinatya. Yen kowe dhewe kayuan pengen sambut silane ngakrani dening Sinatya sangka Majapahit. Kuda tilarsa, kuda tirangin. Rama pun paring-paring. Lajeng Rama, menjang kapan anggenipun nganggai Kang Mas Kuda Tirarsa kaliyan Kang Mas Kuda Wirangin. Sabar sauntara, mula Rama pengen matur dening pamanmu Gerdawati. Wis guru dhewe yen anakku gandrung kapirangut Dewi Sinatyosa kembaran saka Majapahit kuda tilarsa iku dening kuda tirangin. Modera iki jeneng Siraregyan Dirgawati irutan sagara prajurit laku jatramu bakal didherekake dening anak-anakku kandel abang kandel putih lan kabeh para putra ing Gowindo tumuju ana ing Majapahit munggah-munggahi Sinatyosa kembaran kuda tilarsa kuda tirangin ajeng tingkang nopang ojo dadak selangsen metu jaba tonton